joget itu luar biasa jogetnya Pak. Mosok toh? Iya. Kelasnya Putri Patricia ini Iya. joget ya? Kita coba joget dulu. Ya ampun, ya ampun. Iya toh, Bu. Iya. Oke, dicoba dulu, Dek. Ratune joget. Ya. Heeh. Jogete. Iki lah nang omahe ngelasi bocah-bocah nari lho iki. Jogete gerajakan apa sing Sunda-Sunda jaipong-jaipong. Anu, tekan kene lho. He gerak pelambiangan kuwi ya njajal sik ya. Iya, iya. Mbak Putri ben joget kuwi. Heeh. Alah ada ngono barang. Kamu duduk dulu. Nanti tak rakot loh kamu. Digelangsing.